قال المؤلف رحمه الله nafa'ana bi ulul masrur. Ad-darsul awwalu tay pelajaran yang pertama, pelajaran Durusul Aqaid juz 3. Durusul Aqaid juz 3 Al-Alif Ta'lif Abdurrahman bin Saqaf bin Husain As-Saqaf. Iku aqidatus sadidah, aqidah kang bener kang lurus. Al-aqidatu tawa aqidah as-sadidatu kang lurus iku ya utawa aqidah sadidah iku ang mukmina yen to ngimanaken kita wa na'ta kita lan nekotaken kita wa nukinalan yen to ngiyakinaken kita wa nasyhadu naksani kita an ing sune kelakon iku la ilaha ora ana pangeran kang hak den sembah ilallah kejaba Allah wa ta'ala suci Allah. La syarika ora ana kang nyekuton iku maujud la gede Allah ilahun ta Allah iku pangeran wahidun kang siji. La robba ora ana pangeran su kang saliyane Allah wala ma'bud lan ora ana pangeran kang hak den sembah iku maujud illa iyahu kejaba ya ing Allah. Jadi kita mengimani, meyakini, menyaksikan sesuatu tidak ada Tuhan selain Allah. Wahdahu dengan sendirinya tidak ada yang menyekutuinya. Tuhan satu la robba tidak ada Tuhan selainnya. Wala ma'buda illa tidak ada yang hak disembah kecuali Dia. Laisa kamitslihi syai'un. Tidak ada yang menyamai sesuatu yang menyamainya. Laisa ora ana iku kamitslihi madeni Allah apa sen suci-suci wa huwa ta'ala kasamudat kang midanget al-basiru kang mirsani. Lahu ku kedua Allah mulkus samawati utawi keraton pira-pira langit, keraton langit wal ardi lan bumi yuhyi nguripaken sapa Allah ya yumidulan mateni sapa Allah. Wa wati Allah ala kulli syai'in ngatasi saben suci qadirun kuwasa. Wa tawi Allah iku al-awwalu kang awal wal akhiru kang akhir wal kang dohir wal batin kang batin. Allah awal akhir jelas dan batin dan yang dohir yang batin. Wa wati Allah bi kulli syai'in lawan saben siku alimun mutanani. La yakhfa ora samar aling atase Allah posen suci-suci tiada sesuatu yang samar baginya fil ardi di bumi fil antam wala fis sam dan melaki. Orang telah wa ta Allah iku ala zat. Yusawirukum kang rupaake kang bentuk alladzi ing sira kabeh fil arham dalam pira-pira rahim. Kaifa khaliqa ya apa ya saukersa sapa Allah. La ilaha ora ana pangeran illahu kejaba Allah al-aziz kang mulya hakim kang wicaksana. Ibadi usamati kang dadakan pira-pira langit wal adlan bumi. Wa idza qada nalikane mutus sapa Allah amrun suci fa inna ma yaqulu mongko anggap sedeng ngendika sapa Allah mring amr kun fayakun kun ana sira fayakun ku maujud apa sya. Bismillahirrahmanirrahim. Yudilu nasarakan sapa Allah man ing wong yasa kang kersa sapa Allah wadilan nuduhaken sapa Allah man ing yasa kang ngarepaken sapa Allah. La yusalu ora tentakoni sapa Allah ama sing bareng ya kang agawe sapa Allah wa hum ta makhluk temnas iku yusalu bakal tentakoni sapa makhluk. La ibtida ora ono kawitan iku maujud li awaliyati maring kawitane Allah. Awal tanpa kawitan wala awal tidak ada permulaan walang tihalan ora ono katok iku maujud li akhiriyati maring akhir Allah. Katok ora ana pungkasan dadi akhir tanpa pungkasan. Mustahikun kang hakil likuli kamalin maring saben-saben kasampurnan munazzahun kang den bersihake anis syabi saking seserupan. Wan nandilan tondi pepadan wa anis syarik lan sang sekuton wal wazir lan pembantu wa anis zaman lan saking zaman wal makan. Bersih dari semua itu, dari penyerupaan, persamaan, persekutuan, pembantu, dari zaman dan makan. Tidak ada zaman bagi Allah dan tempat. Wa anis soki batilan saking konco atau bojo wal waladilan anak wa an ayah surah lan saking yen to den ringkes ayu khatu den batesi
Wa tawi kelakon iku Allah te Allah iku al-hadu dat kang siji asma tukang langkep tukang den butuhi makhluk lam yalit ora mutra sapa Allah wala mulat ora den putraken sapa Allah walam yakulan ora ana iku lakuti walam yakul ora ana lakuti Allah iku kufan madani sapa adun wong suwiji Allahu utai Allah iku la ilaha ora ana pangeran illahu kejaba Allah hayu kang gesang al-qayyum kang jumenengi la ta'khudhu ora ngalaping Allah ora natrapi ing Allah posinatun ngantuk wala nam ora natapi turu wa alimul ghaibi kang ngudeni perkara ghaib masyhad lan syahadah ketinggalan Ar-Rahmanir Rahim khalaqa dadakan sapa Allah kulasin ing sakabehane suci min atame sangka ora ana wa asbaghalan nyampurnaken sapa Allah jami khalqi antas sakabehane makhluk Allah nyampurnake malah bisa niami ing pira-pira penganggo kenikmatan wa basautolan beber sapa lahu maring khalqi al arzaqa ing pira-pira rezeki melubirkan rezeki wa qaddara nakdir sapa Allah alaihi watasi khalqi mentakdir al khair ing bagus wa syaran Allah wa wa'atalan janji sapa Allah mutina ing pira kang taat minum sangka khalqi jannata ing swargane Allah bi fadlihi lan fadli Allah wa ta'atalan ngancam sapa Allah asin ing pira kang duraka minhum saking khalqi binari kelawan neraka Allah bi'adilan sifat adili Allah arsala ngutus sapa Allah rusula ing pira-pira utusan wa anzala lan nurunaken sapa Allah al-kutuba ing pira-pira kitab litata diha supaya mertelaake apa kutub al-mahajjata ing keguruan alisalikina kejuwi kedua kang padha ngambah kang suluk ngambah dalan maring akhirat. Jadi dengan adanya kitab Bismillah bisa menjelaskan dari sesuatu yang kebohongan. Wataku malan jumenengi opal hujjatu hujjah. Itu kalau mahajjah kalau al-hajjah ya hujjah. Kalau mahajjah juga. Wataku malan jumeneng opal al-hujjatu hujjah. Alal haliki nang alahake ing atas kang gawe kerusakan. Wa khatamlan mungkasi sapa Allah anbiya para nabi wal mursalin para utusan bi afdhalin lan luwih utamane anbiya wal mursalin ajmina khalais wa kabehane sayidina yaiku Gusti kita Maulana pendoro kita Nabi Muhammadin nabi kita Muhammad alladzi yaiku wong arsal kang ngutus ing Nabi Muhammad sapa Allah Muhammad arsal ngutus sapa Muhammad bil huda lan pituduh wa tin hak lan agama kang hak yaitu hira subhan jelasaken Allah ing nabi ala din atas agama kulis kabeh din wa anzala nurungan Allah ala atas Nabi Muhammad Al-Qur'an ing Qur'ane kulisan maring saben suci wa hudanan khalidati pituduh rahman rahmat wa busran dadi bebunga lil muslimina maring Islam wa nataki telan nikatan kita anan naimal qabr ing setune nikmat kubur li ahli tauhid man ahli tauhid wa ta'at lan ta'at wa atulan siksa kubur li ahli syirik wal ma'siyah lam iku hakun hak la syaka ora ana iku maujud fi dalem nikmat utawa ada kubur wa ana lan satemene kelakon yung sabutin pasang apa mizanun timbangan yo ora putin werubi kelan mizan apa maqadirul khasane pira-pira kebagus pira-pira ukurane kebagusan wa setelan pira-pira kealanan wa darajatu matawi pira-pira derajate hasan wa sayiat ngene wa darajatu melan pira-pira derajate hasan lan sayiat minarujahan sangko ungguli wal khifat lan entengi wa lan satune kelakane kaya matu den dawaake den kenteng apa siratun sirat alamat ni jahanam atase pinggire jahanam tasbutu tetep ale ngatasé sirat apa akdamul mukmin pira-pira delamane mukmin wataziu dan kepleset alena sira apa tabul kafirin pro dilamaane wong kafir. Jadi kalau kaki-kaki orang-orang mukmin itu akan tetap tidak jatuh dan nanti kaki-kaki orang kafir akan terpeleset wal munafik lan pira munafik. Wa ana syafa'at lan satune syafaat kanjeng Nabi wal khawd lan telaga iku hakun hak wa anal jannata lan satune swarga wa hiya tawajjane kudarus sabiti so kanjaran li ahli tauhid ketika ahli tauhid wa ta'ala taat wa derajatulan pira-pira derajat ahli tauhid wa ta'ala dalam jannah bi hasabi imanihim kelawan milang-milang iman jannah wa amalihim lan pira ngamali ahli tauhid atau
bihasya bi imani kelawan milang amal ahli tauhid wa amal iku hakun yo hak. Wa amal amal sedaya wong takhula kang mlebu sapa mang aljane swarga iku mukhallatun den langgengaken fi dalam jannah abadan dalam selawase abadal abidin selawase lawas. Bin amin dalam kenikmatan al-muqimi kang tetep kang jumeneng wal mulki lan keratun adi bang agung. Wa anal mukminan satene pira-pira mukmin iku ya rawana ningali sapa mukmin robam ing pangeran mukminin biasa lan pira-pira peningali mukminin fil jannatin swarga. Nanti mereka orang mukmin bisa melihat Tuhannya dengan mata kepala fil jannati wa anna nara satene neraka wahya utawi nar iku dalul ma'aqibi siksa. Iku hakun hak wa ana mana saten wong dakhula kang mlebu sapa ing nar nyal kafir baine sangka wong kafir kula ya khuju ora bisa metu sapa man min hasakun nar abadal abadina ing dalam selawas-lawas. Dan orang-orang yang masuk neraka dari golongan kafir itu tidak akan keluar darinya selamanya. Wala yakhaffaful oratin entengaken anhum sangka kafirin opal adab siksa dan tidak diringankan darinya para siksa. Walahum lan ora utawi kafir yung suruh den tulungi. Wa anna malan sakjane wong takhula kang mlebu sapa ning neraka minal usad sing pira-pira kang duraka iku lebu wajib apa ya khruja ento bisa metu sapa man minasya nar orang-orang yang bermaksiat mendurhakai Allah tapi tetap Islam atau ada keimanan wala yukhalatul radlan den langgengake sapa man fi dalam nar fikol bikang iku ing dalam atine man akal usena luwih sithik-sithik suci-suci iman sing iman yang mana di dalam hatinya ada iman walaupun sedikit. Allah alam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah nafa'ana bi ulum syar'i fid daraini ad-darsus sanu te pelajaran kang kaping pindho. Pelajaran turusul aqaid sekali. Iku tauhid dawa tauhid tauhid luhutan ing dalam cara lugat jalu syahidati akan suci wahidan ingkang siji menjadikan sesuatu itu satu wastilahan ing dalam istilah wa tauhid iku ilmu yu'rafu kang den weruhi bi kelan ilmu apa ma barang yajib kang wajib apa ma dengannya yaitu ilmu yang dengannya bisa untuk mengetahui perkara yang wajib amalan barang ya juga menang apa ma dan sesuatu yang menang bagi Allah maksudnya wa amalan barang yastahilu kang mukhalafah ma fi haq lan dalam hak Allah wa haqi rusulan hak rusul Allah hak Allah dan rasulnya wa alaihim iku yang atase rusul as-salatu wassalam. Faidatu taifaitai tauhid ai faidatu taifaitai tauhid iku ma'rifatullah ngawuri Allah subhanahu wa ta'ala ma'rifat pada Allah al-qat'iyati kang bangsa mesti wal fauzilan bejo bisa atatilan wal fauzilan bejo bisa atatilan kebahagiaan al-badiyati kang bangsa selawase maudhu utawi maudhu sasarane tukang den seleh tauhid maudhu tadi bahas mabadil asroi berarti maudhu utawi sasaran kang den seleh tauhid kudatullah date Allah wa datu rusulan date rusule Allah utusan-utusane Allah min khasuma ditinjau dari min khasuna sekarane barang ya jibu wajib apa malan barang ya juju yang apa mah wa malan barang ya silu kang apa mah wadihu utawi kang nyusun atau wadihu utawi kang nyusun ilmu tauhid wal imam loro rupana Abdul Hasan al-Asy'ari wa Abdul Mansur al-Maturidi Abdul Hasan al-Asy'ari Abdul Mansur al-Maturidi. Hukum syara' yaitu hukum syara' hukumnya mempelajari syara' hukum syara' tadi hukum itu mandang fi dalam tauhid melajari wajib anu kang bangsa ain ala kulli mukallaf ing atase sama mukallaf dagarin lanang au salam wadon mukallaf ada kang lanang wa salam wadon baik laki-laki perempuan wajib mengerti ilmu syariat ini al-hukmul aqli. Bismillahirrahmanirrahim. Hukmul aqli nerangkan hukum kang bangsa akal hukum al-aqlu kang bangsa akal huwa hukum akal iku isbatu amrin netepaken perkara siji amrin perkara kang meneh au nafi utawa menafikan amr nafiaken amr anu saking amr kang meneh lil amrin anu saking li amrin akhar
min gori tawakun saking tanpa kandhek alatik krana tesebulan balani walawat iwatilan ora nyele wong kang nganggit. Tidak pendapatnya orang yang menyusun hukum akal, menetapkan sesuatu perkara pada perkara yang lain atau menafikan tanpa mengulang-ulang. Aksamul hukmil akli utawi pira dundumane hukum ang basa akal. Aksamul hukmil akli utawi pira dundumane hukum kang basa akal salah satu telu wajib merone wajib mustahil lan jaiz. Al wajib utawi wajib iku allati perkara la mungkin kang ora mungkin apa adamu ora anane allati tidak mungkin tidak adanya. Al mustahil dan mustahil wa iku allati perkara la mungkin kang ora mungkin apa wujude allati tidak mungkin terjadi mustahil. Al jaiz utawi jaiz ku wa ta jaiz iku allati perkara mungkin kang mungkin apa wujude allati wa atuna ora anane allati mungkin terjadi mungkin tidak adam. Bismillahirrahmanirrahim. Tamrin hada tersi pelatihan atau ujian pelajaran ini. Ma huwa tauhid? Ma iku apa huwa tauhid? Mate apa iku huwa utai ma iku tauhid? Apa ya tauhid? Mate apa iku faidah tauhid? Faidah tauhid. Mate apa iku maudhu sasaran tauhid? Man utai sapa iku wadu kang nganggit tauhid. Mate apa iku hukum syar'i? Hukum itu manteng terus. Ma huwal hukum apa hukum akli? Kam aksamul hukmi berapa kang kupira aksamul akli ta pira dundumane akal hukum akli mate apa huwal wajib apa wajib mate apa huwa tema itu al muslim mate apa huwa tema itu al jaiz. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al muallif rahimahullah nafa'ana bi ulumi wa asrari fid darin ad-darsu ta pelajaran asal kang kaping 3 awal wajib pelajaran awal wajibin ila akhir. Awal wajibin utawi nerangkan pira-pira kawitane perkara kang wajib. Awal wajibin utawi kawitane perkara kang wajib ala kulli mukallafin ing atase saben-saben mukallaf iku ma'rifatullahi ngaweruhi to ma'rifat dhateng Allah Subhanahu wa taala. Bisifati lan pira-pira sifate Allah al wajibati kang wajib wal jaizati lan sifat kang menang wal mustahilati lan sifat kang mukhalaf. Asifatu tawi pira-pira sifat al wajibatu kang wajib utawi iku nerangan pira-pira sifat kang wajib. Asifatu tawi pira-pira sifat al wajibatu kang wajib fi haqqi dalam haqqi Allah Subhanahu wa taala iku 28 sifatan sifate. Wahya tawi 20 wal wujudu sifat wujud ana wal qidam lan dingin dahulu wal baqulan langgeng tetep wal mukhalafatul hawadis nulayani marang pira-pira makhluk mukhalafah bedani dadi tidak sama dengan barang kang baru atau makhluk wal qiyam lan jumeneng binasi lan dadi Allah berdiri dengan sendirinya berbeda dengan zatnya wal wahdaniyatu lan wahdaniyah sifat wahdaniyah suci wal qudratu lan qudrat kuwasa wal iradat lan iradat berkehendak karep wal ilmu ngaweru wal khatulan gesang urip asam ulan midanga durungu wal basarulan bisa kami ningali mirsani wal kalamulan kalam ngendika firman wa kun'an Allah Ta'ala qadirun dat kang kuwasa dadi wa kana ta'ala qadiran muridan iki sifat maknawiyah wa kana lan anane Allah iku qadirun dat kang kuwasa dari sifat ma'ani qudrat. Jadi sifat qudrat itu sifat ma'ani, sifat yang merupakan suatu makna arti yang tidak kelihatan. Jadi Allah pada zaman azalis, sejak zaman azalis sudah mempunyai sifat ma'ani wujud kita bakal mukhalafatuh wa tasik mempunyai sifat ma'ani yang 7 yaitu kudrat, iradat, ilmu, hayat sama basar kalam 7 ma'ani. Terus kemudian mempunyai sifat ma'nawiyah qadirun, jadi kesinambungan atau mulazimnya kelanjutan dari sifat ma'ani ya ma'nawiyah. Istilah contohnya ada orang yang punya ilmu tidak kelihatan, itu ma'ani. Setelah dia bisa mengaji, bisa menerangkan, kelihatan ilmu itu ma'nawiyah. Atau orang itu punya sifat kemampuan memukul, tapi sebelum memukul
Sifat mampu tidak kelihatan, tapi setelah dia mempraktekkan atau bisa memukul, bisa bekerja, itu bisa sifat maknawiyah. Jadi Allah menyifat kudrat, kuasa. Setelah Allah itu berarti mulazimnya yang kelanjutannya atau sifat seterusnya dari kudrat yaitu qadiron, sifat maknawiyahnya. Jadi adanya Allah itu zat yang berkuasa. Ya, seperti tadi orang berangkat ke masjid itu sifat maknawiyah. Dia pasti punya irodah, punya kehendak. Pertama kali punya sifat ma'ani, kehendak, tapi tidak bisa dilihat. Tapi setelah dia berangkat ke masjid punya sifat maknawiyah, yaitu berangkatnya tadi. Wa kaunu ta'ala qadiron ini maknawiyah dari kudrat. Wa kaunu mud'anan Allah kumuridan, dat kang karep ngersake. Wa kaunu aliman, jadi patmani ilmu, jadi aliman maknawiyahnya. Wa kaunu hayyan gesang, wa kaunu Allah kusamian midangat, wa kaunu basiron mirsani, wa kaunu mutakaliman berfirman atau dawuh pengendika, dat kang ngendika. Asifatu tai pira-pira sifat al-mustahilatu kang mustahil, utai kenerangan sifat mustahil. Asifatu tai pira-pira sifat al-mustahilatu kang mukhal fi hakatul haqi Allah subhanahu wa ta'ala iku hiya utawi sifat mustahilah iku al-adamu, sifat adam. Adam ora ana lawan dari wujud, kudus iku barang sing anyar teko, dadi lawan dari sifat wajib wujud idam, fana rusak dari sifat baqa wajibnya. Wal mumasalatul khawatisi bedan yuto madani makhluk, madani lil khawatisi mirmaku lawan dari mukhalafat wajib. Wal ihtiyaju lan butuh ila sain mari suci-suci minal hawadis yang berporo makhluk iku lawan dari yamu binafsi. Wa ta'addud wilangan iku lawan dari wahdaniyah, wilangan banyak. Wal ajulan apes lemah, karohatu kapeksa, wal jalu bodho matu mati, wasumulan budek, wal amalan wuta, wal bakamulan bisu. Wa kanu ajizan ana Allah ku ajin kang iku maknawiyah, makna dari qadiron, mukhal dari maknawiyah qadiron. Jadi wa kanu ana Allah ku ajizan mukhal kang apes, wa kanu dat kang apes, wa kanu mukruhan den paksa, wa kanu Allah ana Allah ku jalan dat kang bodho. Mukhal wa kanu ana Allah ku mayitan, mukhal mati, wa kanu asma budek, wa kanu akma buta, wa kanu ana Allah ku abkama mukhal apa abkama bisu. Ta'ala halim mahalur Allah andal kasangke mengkono-mengkono mustahil kabeh, sifat mustahil uluwan kelawan luhur abidun kang agung. Al-jaizu tai kenerangan al-jaizu tawi ba'adham sifat jaiz fi haqi dalam haqi Allah Ta'ala ku fi'lu kulli mungkin yang lakoni saben-saben perkara kang mungkin autar utawa ninggal perkara kang mungkin fala wajib ora wajib alaihi ngatasi Allah apa sen suci-suci, dadi Allah melakukan atau tidak terserah. Bismillahirrahmanirrahim. Kala ngendika sapa Allah Ta'ala wa rabbuka pengeran siraku ya harkun dengan Allah ma ing barang ya saukang karep sapa Allah Ta'ala milih sapa Allah te karepe dhewe. Tamrin hadal kitab pelatihan ikhlas hadal kitarsi ikhlas pelajaran mati apa awal wajibin kawitane perkara wajib alal insan apa pertama kali wajib bagi manusia. Kami ikut biara sifat utai berapa al wajib dengan wajib berapa sifat wajib fi hakin hakikat Allah. Kami ikut biara sifat utai berapa sifat al mustahil dengan mukhal fi hakikat adalah berapa sifat mukhal bagi Allah. Mati apa lagu bahwa mau te apa wae meko al jadi perkara kang jais fi hakikat adalah apa ini kan perkara Allah sifat jais bagi Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Ad-darsur Rabbi utawi pelajaran kang nomor 4. Rabbi kang nomor iku al-wujudu wujud, sifat Allah al-wujud. Makna al-wujud diutai maknane wujud fi haqihi ing dalam haqi Allah Subhanahu wa ta'ala iku wa utai maknane wujud
iku al-i'tiqadu nekotaken al-jazimu kang mantep bi annahu kelawan setune Allah iku maujudun maujud wujudan kelawan wujud muhaqqaqun kang hakiki kang dinyatakake. La syakka ora ana iku maujud ing dalem wujude Allah wa dalilu tawi dalile ala dzalika ing atase mengkono-mengkono wujud iku kaulu daya Allah taala surat Ibrahim ayat 32 Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum wa sakhkhara lakumul fulka litajriya fil bahri bi amri wa sakhkhara lakumul anhar ila akhirih. Allah iku alladzi zat khalaqa ndadekaken alladzi as-samawati ing pira-pira langit wal ardh lan ing bumi wa anzalan ndadekaken sapa nurunaken sapa Allah minas samai saking langit ma'an ing banyu fa akhraja ngetokake sapa Allah bi kelawan mak minas samarati saking pira-pira wawan rizqon ing rezeki lakum kadhisir kabeh. Allah menjadikan langit bumi dan menurunkan air hujan, kemudian mengeluarkan buah-buahan menjadi rezeki kamu. Wa sakhara lan nglulutaken sapa Allah lakum maring sira kabeh al-fulka ing pira-pira prau litajriya supaya lumaku apa ful fil bari dalam segara bi amri lan idine Allah, dan Allah menundukkan bahtera supaya bahtera tersebut berlayar di lautan dengan kehendaknya. Wa sakhara lan nglulutaken sapa Allah maring sira kabeh al-anhara ing pira-pira bengawan sungai, menundukkan sungai-sungai. Wa sakhara lan lulutaken sapa Allah lakum maring sira kabeh asamsa ing sengenge wal qamar lan rembulan daibani khali kang lumaku karone. Dan Allah menundukkan matahari dan bulan yang beredar pada orbitnya. Wa sakhara lan lulutaken sapa lakum maring sira kabeh al-laila ing dalem wektu bengi wan nahar al-laila ing bengi wan nahar rino wa atakum lan paring sapa lakum ing sira kabeh mingkul lima saking saben-saben barang sa'altumuhu kang nyuwun sapa sira kabeh ing mah. Dan Allah memberikan kamu apa yang kamu minta wa in ta'tu lamun ngitung sapa sira kabeh nikmatul nikmate Allah la tuhsuha mongko ora bisa ngitung sira kabeh ing nikmat fa isahilu mongko mukhal ya hakin dalam hake Allah poditu lawane wujud atau sakwalane wujud wa huwa tawi wali wujud iku al-adamu ora ana. Nomor kali hasani al-qidam. Makna qidam te makna qidam dingin. Yakin dan mahaki Allah subhanahu wa ta'ala iku wa tawi makna qidam iku alitikatune kotaken al-jazimu kang mantep. Bi'annahu kelawan sak temene Allah Ta'ala iku timun dan kang dingin la awala ora ana kawitan iku maujud li wujud maring wujude Allah dahulu tanpa permulaan pada wujudnya Allah. Wa dalil tawi dalil ala dzalika antase mungkono-mungkono kidam iku kalau dawe Allah Ta'ala surat Al-Hadid ayat 3 wal awwal wal akhir wal dhahir wal batin wa huwa bi kulli syai'in alim. Wa ta'ala kal awal ka awal wal akhir kang akhir, awal tanpa kawitan akhir tanpa pungkasan. Al-dhahir lan dhahir wal batin lan kang batin wa huwa ta'ala bi kulli syai'in lan saben-saben suci ku alimun mudane. Fa'istahil mukhal alai ngetasbihake dan haki Allah padituhu sakwali kidam wa huwa tawi dituhu iku al-khudusu khudus. Makna anyar baru. Qalu al-baqa tetap langgeng makna al-baqa utawi al-baqa nomor 3 al-baqa makna al-baqa utawi maknane baqa fi haki ta'ala ing dalem haki Allah subhanahu wa ta'ala ku wa utawi makna al-baqa iku al-i'tiqadune kotaken wal al-jazimu kang mantep ya annahu kelawan setune Allah subhanahu wa ta'ala iku maujudun dat kang maujud wujudan kelawan wujud mustamirun kang tetep la akhira ora ana akhir iku maujud lau kedue wujude Allah wa dalu tawi dalil ala dalika antase mengkono-mengkono baqa wujude Allah baqa iku Allah Ta'ala dawi Allah Ta'ala surat Ar-Rahman ayat 25 sampai 26.
kullu man 'alayya fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Kullu man kabehane wong ale kang tetep ing atase bumi iku fanin bakal rusak. Semua yang di atas bumi pasti rusak. Fain akan rusak wa yaqulan kekal ya Allah. Tetep apa wajhu rabbika dzate pengerat sira dzul jalali kang duweni keagungan wal ikram lan kamulyan. Dan tetaplah zatnya Tuhanmu yang mempunyai kebesaran kemuliaan. Fa'istahil mukhal fi hakidan haki Allah paditu sakwali bako wa tawi sakwali bako elfana rusak. Nomor sekawan al mukhalafatul hawadisi. Makna al mukhalafatu ti makna mukhalafa al hawadisi fi hakin haki ta'ala iku huwa tawi makna mukhalafatul hawadisi iku altikatu nekotaken al jazim kang mantep ya anu kelawan satemene Allah iku laisa ora ana sapa Allah iku muwasilan madani lisan maring suci-suci binal khawati sing pira-pira barang kang anyar atau makhluk. Jadi mukhalafat hadisi kita berkeyakinan dengan sungguh dengan mantap kalau Allah tidak ada yang menyamai sesuatu dari makhluk tidak menyamai Allah. Fala syabiha orang kang serupa iku maujud lahu te Allah. Wala nanti ora ana tondene, ora ana padane, ora ana kang madani. Walaisalan ora ana kang mislima dene Allah apa sen suci-suci wa Allah iku asamitan kang midhangan al-basir kang mirsani. Wa dalu tali ala dalil sing mongko-mongkono mukhalafatul hadisi qaulu ta'ala di Allah surat Al-Ikhlas kul Allah ahad Allahu samad. Kul ngucap sirwati Allah iku Allah tawa te kelakuan iku Allah te Allah al-khatun dak siji Allah te Allah samad kang langkep dan den budi makhluk. Lan malit ora mutra sapa Allah lan ora den putraken sapa Allah wala makhluk ora ana Allah kudu Allah iku kufuwan madani sapa atuna suci. Fa istailam kamu khalfiya kita haki Allah podda sakwali mukhalafal khawati siwa wa diduha iku al-mumasalatu madani ila khawati semering makhluk. Madani barang sing nyar. Nomor 5 al-qiyamu bin nafsi. Jumene kelawan bin nafsi lawan dadi piyambak. Makna al-qiyami utawi maknane qiyam bin nafsi kelawan awak dhewe ne dadi Allah fi haqqi dalam haqqi Allah Subhanahu wa ta'ala iku wa ta'ala qiyam iku alitikatune kotakan al-jazim kang mantep ya anu kelan sak temne Allah kelayah tak ora putus sapa Allah ila sen maring suci jimlah khawati sing pira-pira barang kang baru, barang kang anyar rupane makhluk. Ta mantap beretikat bahwa Allah tidak membutuhkan makhluk. Wa kullu ma utais kabehane barang sing kang sakjane iku muftaqirun justru butuh ilahi maring Allah. Bahkan tapi sebaliknya setiap sesuatu malah membutuhkan Allah. Selain Allah membutuhkan Allah. Wa dalu dalil ala dalika anase mongkono-mongkono qiyam binafsi iku kalu de Allah taala surah Al-Fatir ayat 15. Ya ayuhan nasu hi ilal manusa antum tasira kabeh al fuqara pira kang fakir kang butuh ila Allah. Wallahu Allah wa Allah kal goneda kang suki alhamdu kang den puji. Fa sahilu mongko khalfi angel hak Allah pun ditu sak wali qiyam binafsi wa huwa tawi ditu sak wali ku alih tiaju butuh ila semare suci min khawati sing pira-pira barang kang al-wahdaniyatu bang sifat suci Allah dat kang suci makna wahdaniyah utawi Allah wahdaniyah fi hakidan hakata laiku wa tawi wahdaniyah iku wa tawi makna wahdaniyah iku alitikatune kotakan al-jazim mantep bi anu lan satene Allah iku wahdun suci bidatil tadi Allah wa wahidan suci fi sifat dalam pira-pira sifat Allah wahidan suci fi af'al dalam pira-pira penggaweane Allah satu sifat satu dat satu penggawe. Bismillahirrahmanirrahim wa tirudai ala dalika nasi mengkono wa dalu tawi dalil ala dalasi mengkono wahdani aku kalau ta'ala inna ilahakum surat al-sufat ayat 4 sampai 5 inna ilahakum sa'tane Tuhan sira pangeran sira kabeh lahidun yang disiji Rabbus samawati kang mangerin langit wal ardi lan bumi Wamalan barang penami dalam antara langit dan bumi warabul masyarakat lan mangirani pira-pira arah wa jagat etan jagat kulon atau arah-arah wetan kulon atau tempat-tempat terbitnya matahari tempat terbit matahari. Bismillahirrahmanirrahim. Fa muka mukhalfi dalam haki Allah apa didua sakwali wahdaniyah
ilmiah wa huwa itu iku at-ta'addudu wewilangan Allah wewilangan. Jadi zate Allah siji, sifate siji, penggalane siji zate dadi zat iku ora kaya zate menungso. Kaya apa jenenge manusia itu terdiri dari tubuh si kepala, tangan, kaki tidak itu maknanya tidak dari susunan seperti itu adanya Allah. Sifatnya dengan itu sifatnya Allah satu, tidak seperti sifat makhluk ada merah tembok itu sifat kalau bisa dikatakan tembok itu putih, hijau, sifat dia tidak, Allah tidak seperti itu. Bismillahirrahmanirrahim. Dan pekerjaan Allah satu. Bismillah, karena apa? Hakikatnya semua pekerjaan manusia itu adalah pekerjaan Allah. Wallahu khalaqakum wa ma taf'alun. Dan Allah yang menciptakan kamu dan apa-apa yang kamu kerjakan. Itu dalilnya kalau pekerjaan Allah satu. Tamrin latihan hadza darsi, latihan pelajaran ini. Ma makna wujud fi haqiqah. Ma iku apa ma wujud itu maknane wujud fi haqiqah. Apa makna wujud fi haqiqah Allah? Ma dalilu ma ta apa iku adalu dalile ala anna Allah yatasatu min Allah mawjud. Temate apa wa ma iku ditul wujudi sakwale wujud. Lawane wujud apa makna kita. Ma ta apa iku makna kita? Maknane kita. Fi haqiqah Allah. Ma dalu apa dalil ala anna Allah qadimun. Apa dalilnya kalau Allah iku qadim? Mata apa gua yang maiku al-dudul kita milawane kita. Ma makna bako, apa artinya bako? Fiha kita lana hakikat ta'ala ma utai apa teman-teman ma itu apa adalah dalil ala anna Allah yang tasisatun Allah bagian tetap ma utai Allah maiku dudul bako isa wali bako. Ma iku apa temate apa iku ma'al mukhalafat. Ma iku apa ti khabare. Ma iku apa ma'al mukhalafatu te maknane mukhalafat li khawatis fi haqqi ta'ala dalam haqqi Allah taala. Ma iku apa dalil ala anna Allah tasyadun Allah iku mukhalafun la ilaha khawatis mukhalafat. Apa dalilnya kalau Allah mukhalafat? Ma didul mukhalafat ma iku apa didul mukhalafat hadis utawi lawane mukhalafatul khawatis. Ma iku apa makna mukhalafatu ma iku apa makna qiyam ta makna qiyam binafsi bi haqqi dalil terhadap madalil ma iku apa adalah dalil ala anna Allah ing atase sunne Allah kula ora butuh sapa Allah ila asyin maring suci lan khawati sing berbareng kang anyar ma iku apa wa ya iku didul ma te apa wa iku didul qiyam sakwali qiyam binafsi lawan awak date piyambak ma makna wa ma iku apa makna wahdanya itu ta makna wahdanya fi haqqi terhadap ma iku apa dalil ala anna Allah tasduna Allah taala iku wahid suci. Ma iku apa huwa tema iku ma huwa ya ma iku didul wahdaniyati sawali wahdaniyah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumi asrari fid darani. Ad-darasul khamisu. Ad-darasul pelajaran al-khamisu kang iku al-qudratu pelajaran kudrat. Al-qudratu tawi kudrat ya kudrat iku sifatan sifat wujudiyatun kang basa wujud sifat sing bener-bener wujud qadimatun kang qadim kang dingin qaimatun kang jumeneng bidati lan dadi Allah taala artine jumeneng kalau disingkap akan kita mengatakan sifat sejatine kudrat. Yumkinu kungang biak lawan kudrat apa ijadu kulli mungkinin maujudaken saben-saben barang kang mungkin wa idamu lan ora anake mungkin. Jadi kudri Allah itu ijadu mungkin, tidak ijadu mustahilin. Gak boleh tabrakan dengan sifat mukhalnya Allah. Jadi kudri Allah ta'aluk pada mungkinat, sesuatu yang mungkin. Wa itu ora anane mungkin, bisa mengadakan atau tidak. Mungkin untuk ijadu kulit mungkin atau ida wa idamu lan tidak ora anane mungkin. Fana tak gitu maka nekotakan sapa ingsun ana Allah satuna Allah taala subhanahu iku dalem kang kuwasa ala kulli syai'in ing atase saben suwiji la yu'jiju ora ngapesaken Allah apa suci-suci. Wa fis samati ing dalem langit wala fil ardi lan ora ing dalem Wadalu itu dalil ala zalika antase mengkono-mengkono sifat kudrat itu kalau ta'ala
Innallaha ala kulli syai'in qadir. Surat Al-Baqarah ayat 20. Ing setune Allah ala kulli syai'in ing atase samsi qadir dat kang kuwasa. Fastahilu mangko mukhal fi aqidal hak Allah duha sak wale kudrat wa wa tawhid itu kal aju apes. Al-iradah tu ta iradah ya iradah iku sifatun sifat wujudiyatun kang bangsa wujud qadimatun kang dingin qaimatun kang jumeneng bidat lan dadi Allah taala ya suluh hasil biya kelawan sifat iradah apa tahsul mungkin nertem takkan mungkin bibadima kelawan setengah barang ya juju kang menang apa ma'aling tasya Allah fana tak itu mungkin katakan ingsun anallah sa'atun Allah subhanahu wa ta'ala kumuridun dan kang ngersakake layak ora tumiba apa sen suci fis samawati dalam langit wala fil ardi lan dalam bumi illa bi qadai kecebuk lan qadai Allah wa iradati lan kersane Allah fama te barang saakang kersa sapa Allah iku kana wujud apa mah wa mate barang lamnya sing ora kersa sapa kelam yakun ora wujud apa mah wa dalu tawi dalil dalikan sing mungko mono irada iku kalau taala surat Yasin 82 innama amruhu idza arada syai'an yaqulu innama amru amsine utai perkara Allah iki arada nalikane ngarepon sapa Allah syane suci ayaku lan yen to ngucap sapa dawuh sapa lamare sek kun fayakun ing kun fayakun kun wujud syaraf fayakun muga wujud apa syai wa zahilu muga mukhal fi haqi dan haqi Allah apa dituha sak wali sifat irada wa tawi dituha iku al karahatu karo kepeksa Allah mukhalatun duwe sifat karoha terpaksa al ilmu te ilmu wa ya ilmu iku sifatun sifat wujudiyatun kang bangsa wujud qadimatun kang dingin qaimatun kang jumen bidati kelan dadi Allah taala yang kasifu kabuka biya kelan sifat apa ilmu apa ilmu barang kang maklum alama ngatesipun wa kang maklum kubi kelawan mah min gori sabi khofain saking tansah liyane disi samar jadi maklum Allah maklum tidak kok sebelumnya samar kemudian maklum tidak bin gori sabi khofain didahului kesamaran tidak karena tak itu maka dikatakan coba kita anallah insa'atun Allah subhanahu wa ta'ala iku alim dat kang alim da kang danene la ya'zubu ora samar an ilmi saking oleh ngawuri Allah muden Allah pemiskal dzarratin sak bobote biji atom atau partikel yang paling kecil utawa semut budak cilik barang sing paling cilik fil arad di dalam bumi wala fis samalan wala asamar ing dalam langit bal ya'lamu balik mudanani balik ngerti sapa Allah dabiban namati ing gremete semut merayapnya semut asate kang ireng ala sakhra ing sewatu asemi kang kasar ilalatin dalam waktu bengi adul mai kang peteng Allah tetap mengetahui wa dalil tawi dalil al-dzalika mengkono sifat alim ku kalau Allah taala ala ya'lamu man khalaqa wa huwal latiful khabir surat al-mulk ayat 14 ala ya'lamu ana ta ora weruh ing ma tusirruna wa ma tulinun berarti Bismillahirrahmanirrahim sapa man dat khalaqang dadiaken sapa man wa huwa tawi man Allah iku latifu dat kang lembut al khabiru kang waspada ala ya alam man khalaqa wa huwa latif apakah Allah yang menciptakan itu tidak mengetahui yang kamu lahirkan atau rahasiakan dia maha halus lagi mengetahui surat al-mulk fasahilum kemukhal fi haqi dan haqi Allah apa itu sakwali sifat al ilmu wa huwa utawi itu iku al jalu bodoh al hayat atau hayat ya hayat iku sifatan sifat wujudnya dengan bangsa wujud qadimatun kang dingin kok emutungan jumeneng kita lan dadi Allah taala tusahihu beneraken sapa sira liman maring zat komat kang jumeneng apa sifat bi kelawan man kamu benarkan pada zatnya Allah mempunyai sifat hayat. Bismillahirrahmanirrahim ayat sifayen to. Bismillahirrahmanirrahim.
ayat tasyawana persifatan sapa Allah utaman bil qudrati kelawan sifat qudrah wal iradal iradat wal ilmu wasam ilan samal basar wal kalam, semua itu kamu benarkan. Bismillahirrahmanirrahim. Iradah qudrah iradat ilmu sama mendengar basar melihat kalam. Fana tak itu mungkin yang katakan sapa kita anallah sak temene Allah subhanahu wa ta'ala ku khaidal kang sugeng kaya mendal kang jumeneng. La takhudu ora natrape ing Allah posinatun ngantuk wala namna ora natrape apa turu. Wadalu tawi daliliku ala wadalu dal ala dalil kang antase mungkon-mungkono sifat khaya ya Allah. Utawa hayun qayyum la takhudu sinah iku Allah la ilaha illa huwal hayyul qayyum surat Al-Baqarah 255. Allah te Allah iku la ilaha ora ana pangeran illa kejaba Allah al hayy kang sugeng ala qayyum kang jenengi fa istahil mukhal fi haqqi dan haqqi Allah apa didua wali sifat hayat wa tawi didua kalmatu mati. As-sama wal basar asam utawi sama wa ya sama iku sifatun sifat wujudiyatun kang basa wujud qadimatun kang din qaimatun kang jumeneng bidati lan Allah taala kayasma ungrungu biya kelawan sifat sop yasma mideng sapa biya kelawan sifat iku mau kula maujudun ing sakabehane barang kang maujud ala wajil ikhata ing atase wajah ngelimputi keseluruhan. Allah mendengar setiap sesuatu yang mewujud. Wal basar di basar wa ya basar iku sifatun sifat wujudiyatun kang basa wujud qadimatun kang dingin qaimatun kang jumeneng bidati lan dadi Allah taala ya bisiru bisa mirsani sapa Allah biya kelan sifat kula maujudin ing sakabehane barang kang maujud ala wajil ikhatati padha ing atase dalan ikhatah nglimputi. Fana tak itu mengkone kotakan sapa ingsun anallah ing satemene Allah subhanahu wa ta'ala ku yasami undat kang midang basen kang mirsani ya semua krungu semidanget sapa Allah wa yarul mirsani sapa Allah layak zibu ora samar ala sam'i ing atase pemirenge Gusti Allah sifat sam'i Allah apa masmuun barang kang den rungu wa in khafiya senajan samar apa masmu wala yagibul ora gaib ora ilang an ru'yati sangka pandangane Allah apa maryun barang kang den bersani kang den tingali wa enta senajan lembut apa maryun wala yahjubul ora ngaling-alingi sam'on pendengare Allah ing pangrungune Allah butun barang adoh tidak ada hijab wala fa'ulan ora nolak apa ru'yato ing pandangane Allah ing sifat ing pemirsane Allah apa khailun barang kang alang-alang tidak ada penghalang dalam pandangan Allah wala dzulamulan ora ana barang kang peteng sing iso ngalang-alangi. Wadalu tawi dalile ala dalika tasih mungkono sifat sama. Bismillahirrahmanirrahim sama basar iku kalau ta'ala laisa kamitslihi wa wasamul basir. Laisa ora ana kami silihi madani Allah apa sen suci-suci wa te Allah iku asindat kang midhanget al-basru kang mirsani fa astahilum ka mukhal aling tasya Allah apa ditu masak walie sama basar wa huwa tawaditu ma iku asma buduk wal amalan utuh bu apa nama tuli dan buta. Kalau al-kalam kalamu tawi kalam wa ya kalam ku sifatun sifat wujudiyatun kang basa wujud qadimatun kang dingin kaya mutun kang jumeneng bidal lan dadi Allah taala laisat ora ana apa kalam iku bi harfin lawan huruf laisat ora ana apa iku bi harfin huruf wala sautin ora swara fanata gitu mengkone kotakan sapa ingsun anallah ing satun Allah subhanahu wa taala iku mutakalim dan kang berfirman kang ngendika di kalam yang kelan penghentikan lais bi ora nyerupane apa kalam al khalqi ing kalam makhluk wa ana ku ana satemene Quran al azim kang agung al makruh kang den waca bil al sinati kelan pira lisan al maktub kang den tulis fil masahih dalam pira mushaf al mahfudz kang den apalaken bil qulub dalam ati iku mafhum Quran iku musawin kang madani di kalam bareng kalame Allah al qadim kang dingin. Jadi kalam yang diturunkan Allah kepada Nabi Muhammad berupa Al-Quran itu kalam namanya kalam dalil atau dilalah, bukan kalam sifatnya Allah karena Allah sifatnya tidak ada suara, tidak bentuk suara atau bentuk huruf.
Kalau Al-Quran kalam qadim, tetap kalam qadim, yaitu kalam yang diciptakan pada zaman qadim, kalam diciptakan di Lauh Mahfud, kemudian disalin oleh Jibril dan disampaikan kepada Nabi Muhammad. Jadi musawin kulli kalami madan itu ciptaannya Allah, tetap kalam qadim, tapi tidak seperti kalam sifat. Jadi kalam ada dua, kalamnya Allah, kalam sifat dan kalam dalil atau dilalah. Seperti contohnya orang SMS. Jadi SMS di HP itu bentuknya SMS itu tidak seperti suara yang sebelum di SMS kan. Jadi adanya tulisan SMS kan berawal dari dalam hati seseorang, tapi itu tidak bisa diucapkan. Suara dalam hati itu tetap menetap, tapi ini contoh yang tidak bisa hanya untuk manusia, tapi tidak bisa disamakan dengan Allah, contoh seperti ini. Tapi Allah itu tetap punya sifat kalam, yang kalamnya tidak seperti kalamnya makhluk. Kalau Quran itu tetap kalam qadim, cuman yang diciptakan Allah kemudian di Lauh Mahfud, kemudian disalin oleh malaikat Jibril. Wadalu tawi dalile ala dalika ing atase mengkono-mengkono kalam iku kalau ta'ala dawuh ta'ala wa kallamallahu Musa taklima, wa kallama lan bicara atau berbicara berfirman sapa Allah Musa ing Musa takliman kelawan gunuman langsung, kalau kelawan gunuman temenan. Jadi Allah berbicara dengan Musa secara langsung. Fastahilum kamu khalfi hakin mahki Allah pun itu sawali kalam wa tawi itu sawali kalam kalbakmu bisu Allah bisu mukhal. Tamiru hadzal darsi. Latihan pelajaran ini makna iku apa mal kudrati faqi artine kudrat pada zatnya haknya Allah kaifa khaliq ya nak tak itu neko takan kita bi kudratillah lan kudrat Allah maiku apa adlu dalil ala anal qadirun apa dalilnya kalau anal Allah itu zat kang kuasa iku apa mau te apa wa iku dur kudrati sawale kudrat lawan dari kudrat mana iroda iku apa mal iroda itu makna iroda fi haqqi ta'ala kaifa khaliq ya apa nak tak itu ini kotakan kita bi irodati lawan irodah mana Allah irodah Allah kelawan irodah Allah iku opo ada lilu tawid dalili ala anak yang tasistun Allah kemudian datang karep kerso mati apa iku didul irodati sakwale irodah iku apa makna ilmu temenan ilmu pihak yang telah hak Allah Ta'ala kaifa halik apa nak tak gitu nih kotakan kita bi ilmu lawan Allah maiku apa itu dalil ala anal alimun apa dalil kalau Allah itu alim maiku apa wa ma ditul alim tawi sawali maiku apa mal khaitu te maknane khayat fi haqi dan haqi Allah taala kaifa khaliqa ya apa nak tak gitu nikoten kita bi khayatil lawan sifat khayati Allah maiku apa dalil ala anal Allah intasana itu mutasif persifatan bil khayati maiku apa wa ya maiku ditul khayati sawali maiku apa ma'ala sami teman sama wal basar haqi ta'ala kaifa natak itu bisa biasa bahasa maiku apa dalil ala anallah sama basir maiku apa wa ya maiku ditul mau te apa wa maiku ditul sami sawale sama wal basar maiku apa makna kalam teman kalam haqi ta'ala haqi Allah kaifa halika ya nak gitu nek kata kita bi kalam Allah ing apa uti apa iku dalil ala anallah sama mutasyun bersifat persifatan bil kalam maiku apa wa iku ditul kalami mate apa wa iku ditul kalami sawali kalam Allah